Pak. Monggo. Assalamualaikum. Salam. Monggo Mas. Jadi. Assalamualaikum. Salam sehat. Alhamdulillah. Go. Ya, itu. Amin. Nah, Pak Jero. Siap. Yuk. Ayo, Pak Di. Tangan tadi Mbak Kaum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. La nabiyya ba'da. Injil dukap salajengipun monggo acara wonten ing dalu menika tuntun kita witi kita bika sareng-sareng kanthi wasan doa kita dadakaken Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Raditu billahi rabba Raditu billahi robba wa bil islami dina wa bil islami dina wa bi Muhammadin wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasula. nabiyya wa rasula. Rabbi zidni ilma Rabbi idni ilma warzuqni fahma. warzuqni fahma. Amin. Amin. Para bapak, para ibu, jamaah pengawasan husnul khatimah merahmati Allah Subhanahu wa taala. Yang sepisan awit atas naminipun pengurus ngaturaken pambagrados kang rawuh dhateng asanipun para bapak, para ibu, jamaah pengawasan husnul khatimah. Saya saking entak bakalan dagen dolian Karanggede menapa dene wonten ingkang rawuh enggal. Niki saking Teruman iki paling krungu swara mriki ya. Niku wonten Teruman tiyang tiku alhamdulillah. Alhamdulillah. Jamaanku Mas Sopo kaya aku tau ngerti kan. Wong Teruman putrane Pak Zaini. Niku malah kok ana krungu pengajian dari mangkat niku apik banget. Ini itu jamaah gangsal kampung Pak. Itu hubungan sekawan panggengan malam Jumat lagi, malam Jumat pon, malam Jumat wage, darasan malam Jumat paing. Nah bapak-bapak dari rumah mereka saged rawuh, di rutinan malam Jumatan mereka pindah-pindah kampungipun teng Bakalan, teng Karanggede, teng Dagen, darasan teng entak menika. Yang kini akan nambah jamaah kita. Iku lagu ini ketambahi meneh upamane. Ati ora mung 5 lagu 5 nak enten ngentandaken sawi tambah teru mana. Semua kliwon rapi. Salajengipun kita aturaken kuning panggon atengasanipun jamaah Masjid Al Istiqomah yang sampun kepareng nyediaken papan dalah ukur rampinipun kagem majanipun pepanggihan silaturahim talaqul ilmi wonten ing dalu menika. Para bapak, para ibu, jamaah pengawasan husnul khatimah merahmati Allah Subhanahu wa taala. Inggih salajengipun kula panjenengan sedaya sampun gadhahi amaliyah wasan kalimah thayyibah zikir tahlil iki kagem nyuwunaken pangapunten dhateng leluhur panjenengan sedaya khusus dhateng pendiri pengawasan husnul khatimah ing sampun ngruwi sowan wonten ngasanipun Allah Subhanahu wa taala
Mungkin Gusti salpatipun pun paringi pangapunten dening Allah taala lan pun papa akan papan ingkang mulya wonten ngasanipun Allah Subhanahu wa taala. Pimpinan wasani kalimah thayyibah dikitalir kita suwunaken dhateng ngasanipun Bapak Imamuddin mawi Bapak Wali Lokdal sacekapipun kaaturaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad. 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 Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi washabbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Ya Allah Gusti kula nyuwun ibadah kula istiqomah. Ya Allah Gusti kula nyuwun benjang pecah husnul khatimah. Allahumma sholli ala Muhammad syafi'il anam wa alihi wa sahbihi wa sallim ala dawam. Karsanipun para bapak, para ibu, jamaah pengawasan husnul khotimah ingkang berrahmati Allah Subhanahu wa taala. Ini sasampunipun wawasan kalimah thayyibah dikir rasan tahlil wonten dokter menika keparingipun jamaah Masjid Al Istiqomah wonten ing medal menika medalaken sedekah arupi ujuan kadare akan rangkaianipun mila kanthi menika boten sami kapuring rahating munjo tuwin dahar kanthi sak prayoginipun ing supados ujuan darah-darah mekaten saged mangpangati dhateng padaran kula panjenengan sedaya, saged nambah sehat kita, saengga saged nambah ibadah kita dhateng Allah Subhanahu wa taala. Bila kanthi menika monggo sareng-sareng tetunggal dherekaken Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana Allahumma barik fima lana razaqtana fima wa razaqtana qina adzabannar. wa qina Lan kita adzabannar. ingkang paling sedekah mungkin Allah tansah paring rindu kadaran ingkang tikel matikel amin. Monggo pun rahati kanthi martu ing panggalih kita dherekaken.
malah delik. Tahap. Jok wawi. Ya. Bismillahi bakana walhamdulillahirrabbina wassalatu wassalam linnabi habibina ya Allah ya Rabbana anna maqsuduna ridhoka junubuna dunyana wa ukhrana ya Rahmanu ya Rahim ya Maliku ya Kudus ya Salamu ya Mu'min ya Muhaimin ya Aziz ya Jabbar Mutakabir ya Khaliqu ya Bari ya Musawwir ya Ghaffar ya Qahharu ya Wahhab ya Razzaqu ya Fatah ya Alimu ya Khabir ya Basitu ya Khafid ya Rafi'u ya Mu'id ya Mudhillu ya Sami ya Basiru ya Hakam ya Adlu ya Latifu ya Khabiru ya Ali ya Adimu ya Ghafur ya Syakuru ya Ali ya Kabiru ya Hafid ya Muqitu ya Hasib ya Jalilu ya Karim ya Raqibu ya Mujib ya Wasi'u ya Hakim ya Wadudu ya Majid ya Ba'isu ya Sahib ya Haqqu ya Wakilu ya Qawiyu ya Matin ya Waliyu ya Hamid ya Muhsi ya Mubdi'u ya Mu'itu ya Muhyi ya Mumitu ya Hayyu ya Qayyumu ya Wajid ya Majidu ya Wahid ya Ahadu ya Samad ya Qadir ya Muqtadir ya Muqaddim ya Muakhir ya Awalu ya Akhir ya Zahiru ya Batin ya Wali Muta'ali ya Bar ya Tawwabu ya Muntaqimu ya Afu ya Raufu ya Malik Malikal Mulki Dal Jalali wal Ikrami ya Muqsitu ya Jami ya Ghaniyu ya Mughni ya Mani'u ya Allah ya Habibu ya Nur ya Hadi ya Baqi ya Baqi ya Waris ya Wasitu ya Sabur Azza Jalla Dzikruhu bi asma'ikal husna ighfir lana dzunubana wali walidina wa dzurriyyatina wa limasyayikhina wa talamidina wa jami'i ahlina wa man ittaba'ana wal muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat kafatan amadan al
ahya'i wal amwat kafir man sayyi'atina wastur ala uyubina wajbur ala nuqsanina warfa' darajatina wajibna ilman nabina waristan wasi'an halalan thayyiban wa amalan sholihan wa nawwir qulubana wa yassir umurana wa sahih ajsadana kaiman hayatina illa khairi khairina anni syarri ba'idna wal qarbar raja'una akhirul minnal munah balik maqasidana waqti qawaijana walhamdulillahina alladhi hada'ana salli wa sallim ala taha khalilur rahman wa alihi wa sahbihi ila akhiriz zaman. Bismillahirrahmanirrahim lam ya'tali qabutaha mutlaqan abada wa matasa apa asrafi mata zamani minhu tawabu falan kahwa wa ma waqamat tubabatun abadan fi jismihi hasan bihi ka'amamir ru'yatun sabata wala yura ahlu qawli minhu fi alani wa qalbuhu lan yanam wal mainu qad ma'asat wala yara illahu fi syamsitu fatoni kalbahu qamalata qawman ida jalasu indal bilad tajisim yakabimu tatani hadil khosari sobat kathatakun amina min syarrina riwa surafin wa min mehani maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim huwa habibul ladzi turja syafa'atuhu likulli hawlin minal awwali muhtahimi ya rabbi fil mustafa salim maqasidana wafir lana mamano ya wasi'al karami. Bapak, para ibu, jamaah pengawasan Husnul Khotimah ingkang pun rahmati Allah Subhanahu wa taala. Injih salajengipun acara dalu menika pengawasan di pengawasan wonten dalu menika keranten panipun Bapak Dr. Andes Haji Sahroini Jamil wonten kebutuhan menika tindak wonten ing Bogor. Ini jaman ini kok kleru bulan bosah iki. Jaman semah kliwon kudu jur ngepel kalih kula WA kula ganti yo. Tak belke karo Pak Jamiluddin. Jamilan dalu menika Pak Dinasto panpun Ustaz Bapak Jamiluddin saking ngentak bangun jiwa. Padha-padha dikenal to. Awak ngendikane kok ngentak Pak, ngentak ya mangku dhewe. Piyambakipun menika petugas KUA Kecamatan Sedayu. Ngaten ngarsanipun para bapak para ibu jamaah pengawasan Husnul Khotimah wonten ing dalem badhe paring pengawasan batalipun panipun Bapak Ustaz Jamiluddin saking ngentak bangun jiwa. Wekdal sakcekapipun kaaturaken. Nuwun sewu Bapak Ibu, saderengipun kita ngaos kula damel aturan angsal boten. Peraturanipun ingkang sepisan ngaosipun boten sah panjang lebar maksimal 5 menit. Setuju? Pun sepakat nggih? Nomor kalih ngajinipun boten angsal ongah-angop alias nempel.
Setuju? Alhamdulillah. Dalam ingkang angka 3 wayahe ngaos ampun gampang nesu. Setuju? Mangke digarapi Pak Jamil ken daftar rapi ora trimo. Nggih. Sepakat nggih? 5 menit kita hitung mulai saat ini. Jadi mahal Mas Ayu. Boten mahal iki dredeg janjane kula terus si Pak Kiai Syahro ini kok dredeg ning niatipun tabarukan pengen silaturahim nambahi sedulur insyaallah pikantuk berkah saking Allah Subhanahu wa taala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah amma ba'd. Wonten ngasanipun para kiai, bunyai, para asatidz wal asatidzah, Mbah Kaum, Pak Duku, Pak RT, Pak Lurah, sedaya mawon iki. Mugi ingkang kawula hormati pengurus takmir Masjid Al Istiqomah. Nggih. Mau kula kesasar lewat sawah niki. Jebule namung sewon. Ini ya gara-gara ngandalke Google Map akhiripun nggih nyasar iki wau lewat G24. Meh balik yo peteng yo tak bablas mawon. Ketemu alhamdulillah yang boten ya namung gawe status Ustaz kesasar. Alhamdulillah pun ketemu jebule Masya Allah kathah jamaahipun insyaallah niki pertanda Masjid Al Istiqomah masjid ingkang sae Allahumma sedaya warga ngentak lan sedaya ingkang rawuh insyaallah pikantuk berkah saking Allah Subhanahu wa taala kathah rezekinipun manfaat umuripun dan insyaallah sedaya amal ibadah kula dados amal ibadah ingkang istiqomah. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu ingkang dihormatan, sepindah monggo kula panjenengan sami tansah syukur dhateng Allah Subhanahu wa taala dipun paringi kesehatan, kesempatan. Alhamdulillah sedulur kula jenengan sakniki nembe persiapan puncak haji. Nggih napa nggih? Nggih. Kok jenengan peseten mriki? Kloter terakhir. Pengen haji boten? Nggih. Estu lho niki? Nggih. Siap nggih? Siap. Pun daftar dereng? Dereng. Niku. Pengen haji kok dereng daftar niku pripun? Iki Bapak Ibu informasi mawon nggih. Daftar sakniki waiting list atau nunggu dapat kursi berangkat 30 tahun. Jadi saking umur pinten, Pak? 57 tambahin 30 pinten 87. Kira-kira pripun wis jawab dhewe-dhewe. Ning insyaallah panjang umur Allahumma. Insyaallah kula jenengan ingkang dereng haji insyaallah berkahipun pengajian nggih tetap kebagian pahala haji dan insyaallah pada waktunya bisa berangkat ke tanah suci. Amin. Sing penting daftar. Memang amin ya boten apa nggih. Song. Halo? Oh niat nggih. Kula nggih bolak-balik niat. Ora tangkap. Mendaftar dereng dereng nggih. Niat nggih. Kira bener niat. Bapak Ibu rahimakumullah, salawat salam dimugi katatapna dumateng junjungan kita sedaya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nggih, dereng kepangaken nami kula Pak Jamil asalinipun saking Bekasi. Kula garwa niku setunggal saking Sewon Krapyak. Nah, kula niku nggih KTP Sewon ing lagi pisan mriki niki. Biyen nggih ten daerah pundi niku gentosi Pak Yai Saroni. Ning yo bali kesasar. Niku kula takut Pak ning arah Jalan Bantul pundi ngetan. Tapi kula ngetan niku mriko. Boleh keliru. Ya mangkene kesasar tolong didampingi ya nggih. Sakit lho nggih. Insyaallah. Bapak Ibu rahimakumullah, niki saderepun kita ngaos, monggo kita niat maos sholawat Jibril mugi-mugi sedaya hajat kula panjenengan sami niki dalu ingkang luar biasa malam Jumat
malam yang istimewa, mudah-mudahan hajat kula panjenengan sami dipun ijabah Allah Subhanahu wa taala. Mungkin kang rawuh pikantuk rezeki ingkang kathah, keluarganipun sakinah mawaddah warahmah, putra putripun sholih lan sholihah, dan mugi-mugi akhir hayatipun husnul. Allahumma sholawat jibril istimewa insyaallah kanthi niat lan nyuwun dhateng Allah, insyaallah sedaya hajat kula jenengan dipun ijabah Allah taala. Namun singkat wawasanipun sallallahu alaihi saged boten? Saged ya, monggo sareng-sareng. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tambah betul. Sallallahu ala Muhammad. Ya Allah, curahkan rezeki kepada kami ya Allah. Rezeki yang halal, rezeki yang manfaat ya Allah. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu Nabi Muhammad. Pun tinggal menit, kiraan 2 menit ke Bapak Ibu. Bapak Ibu rahimakumullah, niki langsung ngaos kemawon kulon nasbut kitab naminipun kitab Al-Muqtatafat tulisan saking Romo Yai Marzuki Mustamar saking Jawa Timur, Malang Jawa Timur. Ibu pribadi kiai yang istimewa, pun sepuh tapi dereng dangu ibu ngerampung ke kuliah doktor, masya Allah. Ajengan lulusan apa Pak? S3. S3. SD SMP SD SMP SMA. Oh. Itu di Pak RT. Sabar ke Pak RT. Warganya angel loh ini. Kan nanti S3, SD, SMP, SMA. Nggih bener. Ini Mbah Yai Marzuki nulis kitab Al-Muqtatafat ini pun wonten terjemahanipun dengan pas pengen napa nambahi pemahaman monggo ten toko kitab pun wonten kitab Al-Muqtatafat. Monggo kita mau suratul Fatihah mugi-mugi ingkang kula panjenengan sami pelajari dados ilmu ingkang manfaat. Dhateng khususipun Romo Yai Marzuki Mustamar lan mugi-mugi kula panjenengan sami ingkang ngaos dhateng para kiai dipun paringi barokah putra putri kula panjenengan sami dados ahli ilmu agama. Amin ya rabbal alamin. Hadhihi niyyah al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Amin. Bapak Ibu rahimakumullah, wonten kitab Al-Muqtatafat dipun sebataken Al-Babul Awwal Fadailul Quran wa suwarin wa ayatin mahsusiyah. Keutamaan membaca Al-Quran, surat-surat dan ayat-ayat tertentu. Terus dipun awali ro'a ba'dun nas anna qira'at Al-Quran biduni fahmin maknahu lagwun la fa'idata fi wa la sawaba. Hal hadha sahih? Terus betul? Kok ngantuk niku? Ngantuk iki. Terus wonten pertanyaan Bapak Ibu dalam bab
awal niku Yai Marzuki menjelaskan tentang ada pertanyaan, ada yang menanyakan kula jenengan ngamal ke maca Quran, biasa baca Quran, tapi boten ngerti maknane, boten ngerti tafsire, boten ngerti ayate niku napa? Sia-sia, leres boten. Leres boten Pak. Itu kalau boten mantun jawab, jawaban itu apa? Jawaban saking Romo Yai Marzuki mengutip satu hadis. Pertama disebutkan dalam kitab An-Muqattafat, mengutip hadis saking An Abi Umamah radhiyallahu an, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, iqra'ul Qur'an fa innahu ya'ti yaumal qiyamah syafi'an li ashabi. Rawahu Muslim. Terus saking Abu Umamah radhiyallahu an, aku mendengar Rasulullah bersabda, iqra'ul Qur'an, bacalah Al-Qur'an, fa innahu ya'ti yaumal qiyamah syafi'an li ashabi. Sesuk Qur'an dadi pemberi syafaat datang sinten? Datang kula jenengan ingkang maca Al-Qur'an. Iki wau dipun roisi, dipun pandu di imami kalian Mbah Gaum, kula jenengan diajak tawasulan gitu nggih. Wau mau surat apa Bapak Ibu? Fatihah, Kulhu, ayat kursi An-Nas, napa malih? Al-Baqarah nggih. Lan sanes-sanesipun kula jenengan pun maca Quran, insyaallah sesuk Quran dadi pemberi syafaat di yaumil qiyamah. Alhamdulillah. Mun sewu mriki niki nek maca Quran biasanya pendak kaman Bapak Ibu. Bar maghrib niki bar maghrib maca Quran nggih. Sing maca sing mboten ngacung sinten? Kula termasuk dereng maca niki. Kula namung maca Yasin. Malam Jumat kula niku yakin pahalanipun Yasin insyaallah sami kalian para ngatamke Quran. Dan niate napa? Niate pengen pikantuk syafaat Al-Quran. Ngaten apa? Surat Yasin itu surat ingkang paling gampil Bapak Ibu. Kalau jenengan nek pun hafal insyaallah 10 menit, 15 menit rampung. Gitu begitu. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil Hakim. Innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim. Tanzilal azizir rahim. Ila akhir ayat 15 menit rampung. Tapi nek kula jenengan maca Al-Kahfi pripun? Nggih monggo sae. Ning biasane pun rampung setengah jam. Kira nggih. Masalahipun nggih kata. Maksud kula napa? Al-Kahfi bagus, Yasin bagus, surat yang lain juga bagus, yang penting dibaca. Jelas? Jadi ampun rame, Pak. Jarene nek maca Yasin orang dalile nggih wis manut monggo. Tapi kalau jenengan sing sakit maca Yasin, ayo tetap maca Yasin. Syukur-syukur tambahi Al-Kahfi. Sing pun maca Al-Kahfi pun sae. Jenengan boten sah nyalahke sing maca Yasin. Sing salah sinten? Sing ra. Ra maca gawe islo. Wong teko. Boten to, Bu. Kalau jenengan niku pun biasa maca Quran, insyaallah besok di akhirat Quran datang jadi memberi syafaat. Alhamdulillah. Nikmat banget. Jadi monggo maca Al-Quran. Lajeng Bapak Ibu dijawab oleh Kiai Marzuki Mustamar mengutip hadis berikutnya. Amarun Nabi sallallahu alaihi wasallam fi hadzal hadis bi qiraatil Quran wa lam ya'murhunna bit tafsir wala tarjumah. Fal qiraatu wahdaha ibadatun yusabu 'alaiha al-qari wa yastahiqqu syafa'ati minhu yaumal qiyamah. Jadi ditegaskan oleh Kiai Marzuki, dijelaskan bahwa dalam hadis tadi yang diperintahkan oleh Rasulullah, kula jenengan diperintahkan membaca Al-Quran. Tidak perlu ahli tafsir, tidak perlu paham maknanya, pun sepuh-sepuh niki nggih. Saya niki simbah-simbah sinau tafsir Quran malah mumet nggih. Iki asbabun nuzul pripun? Iki ayatnya ayat napa? Wis mumet malah ra maca Al-Quran. Maknane pripun?
tetap monggo maca Quran senajan orang ngerti maknane. Misalnya pun kalau jenengan ditangeti Al-Baqarah niku maknane napa Bapak Ibu? Sapi. Pun ngaji ya paham, sapi betina. Gitu apa nggih? Nek ditanya qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Iku surat apa? Seripah. Surat Seripah. Ini Pak RT itu keluarganya ya. Surat Seripah. Isi bisa lagi ya tadi surat Seripah. Apa ini juga. Surat Al-Baqarah ayat enten. Aku mau ki boten paham apa jenengan. Ki sing paham wonten, tapi maksudnya lho kula jenengan nggih boten ahli Quran, bahkan mungkin boten tak hafizul Quran, boten hafal Quran. Nah pripun? Ki boten masalah, tetap diperintah Rasulullah maca Al-Quran. Nggih lho nggih. Nggih. Artinya menapa Bapak Ibu? Artinya baca Quran paham tidak paham tetap dibaca. Dereng lancar tetap baca. Kapan? Sesuk ning pas poso. Ampun to. Nah, kula niku kapan niku isi teng daerah Sedayu. Bapak Ibu niki pelajaran pun tentang Quran. Kula tanglet riyin. Jenengan terakhir maca Quran kapan? Wingi Pak, kapan? Kula kita wingi niku dinten wingi niku. Jebule wingi pas poso. Lah saniki blas ra dibocor. Waduh. Sing salah sinten? Sing salah ustadz lho, ustadz kok membahas Quran mung bulan Ramadan. Padahal setelah Ramadan penting tetap dibaca, tetap disiarkan dari masjid-masjid, apalagi di rumah-rumah. Gitu begitu. Jadi maksud kula apa? Ayo maca Quran. Bapak Ibu rahimakumullah, aja wonten pertanyaan. Tadi kalau tidak tahu maknanya, lha maca Quran dereng pasif, gratal-gratul. Gitu begitu. Mulai niku riyen mulang santri yuswanipun 70 tahun dibuka pengajian TPA niku diajari maca Al-Fatihah. Mbak, jenengan nyeloke nggih? Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Waduh, aku ya jenenge Ustaz nom iki murid kaya apa ya dongake husnul khotimah wae. Nek nyuwun sewu, kula akhiripun belajar bahwa ternyata jadi ustaz itu seperti yang disebutkan oleh Syekh Zarnuji wonten kitab Taklim, ustaz maupun murid dalam menuntut ilmu wastibarin harus sabar. Termasuk kula mulang bocah umur 70 tahun. Diajari bola-bali, Mbak, bismillah, nggih, semillah. Bismillah, Mbak, semillah. Wis mbok, Mbak. Sabar Pak Ustaz. Nggih, kula sabar niki wonten batas sing Mbak. Sesasi ora rampung maca Fatihah. Yane pun bablas tekan Al-Baqarah sing bae mah. Pripun Pak Ustaz? Nggih, pun Mbah maca Fatihah wae. Ning alhamdulillah pun ninggal saniki. Gara-gara donga. Maksud kula Bapak Ibu, ternyata semangat baca Quran niku perlu disiarkan kepada siapapun termasuk simbah-simbah. Ngene nggih? Justru niku sangu jenengan sing dadi mantu, jadi anak tolong Bapak Ibu mertua jangan lepas dari Al-Quran. Kenapa? Besok yang ahli Quran ketika kapundhut dijemput oleh malaikat, dicabut nyawanya, yang keluar adalah kalimah-kalimah Al-Quran. Masya Allah. Kulo kalingan guru kulo saudara kami Gus Syafiq jenengan mungkin tiang sewon pernah kan mireng nama beliau almarhum. Beliau itu alumni saking Bufat Kerapiak. Sakit ibu Bapak Ibu, biasanya pun kedereng sepuh umur 40 hampir 50-an. Niku sakit, kenapa niku? Ketika jelang wafat niku maca ayat-ayat Al-Qur'an. Masya Allah. Kira-kira nih Pak RT
Ini Pak Tenten betul nih. Buri. Pak Eka di moco-moco apa Pak? Aku lo niku nggih deg-degan, kula ya sok maca Quran nggih deg-degan. Sesuk awake dhewe le mati pas dijemput niku pas maca napa? Iki maca ini maca utang malah mumet niku lho nggih. Surat tanah barang. Jadi masalah nggih, tapi insyaallah niki Kang Rawuh ahli ngaji sesuk pas wayahe kapundhut dari lisan kita adalah ayat-ayat Jadi Bapak Ibu kita lanjutkan. Wonten pertanyaan, selain tidak hafal Quran, tidak bisa baca dengan baik, tidak fasih, wonten ngerti tajwidnya pripun? Dijawab dalam hadis, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alladzi yaqra'ul Quran wa huwa mahirun bihi ma'as sababil kiramil bararah, walladzi yaqra'ul Quran wa yuta'ta'u fihi wa huwa alaihi syakun lahu ajran, muttafaqun alaihi. Jadi ini pun Kanjeng Nabi dawuh tiyang ingkang maca Quran kanthi mahir, fasih, sae kados kori-kori kula Pak. Wonten menika wonten sing saged kori betul. Nyuwun sewu biasanipun acara mangkenan nggih wonten lantunan ayat suci Al-Qur'an. Itu penting. Itu jadi syiar supaya apa? Acara ijab kabul betul-betul khidmat dengan lantunan ayat suci. Bismillahirrahmanirrahim. Mendengarkan lantunan ayat-ayat suci. Dan sewu kula niku sekalian nggih pesan KUA. Pas wayahe napa? Ijab kabul tolong penderek-penderek itu lho Pak Bu, ampun rame dewi-dewi napa meneh bapak-bapak Pak KUA pun napa pun paling penjelasan kita dengarkan ayat-ayat suci Al-Qur'an yang akan dilakukan oleh Ustaz dengan malah kok ijab kabul malah pas-pus niku salah mboten kejadian nggih mboten salah ning mboten pas ngoten nggih. Maksud kula napa? Walaupun itu adalah acara sakralnya adalah akad nikah, tapi tetap saat lantunan ayat suci Quran tolong didengarkan. Ampun ngobrol dewi-dewi. Malah wonten ibu-ibu sing komentar, "Kae kok manten sing wedok kok dandanane kok ukure kok tipis banget." Oh Pak Kamulya kok dadi malah protes. Maksud kula napa? Nggih tetap monggo kita kembalikan suasana khidmat saat proses ijab kabul dijaga. Termasuk nggih saniki kula nggih remen kalian tim WO niku ning wonten panitia tolong ketika akad nikah jenengan boten sah melu foto-foto pun wonten petugas sing moto. Jenengan pengen moto nggih tetep dari tempat duduk mawon. Boten sah mendekat teng napa niku teng meja ijab kabul malah nyuwun sewu ganggu konsentrasi mantenipun. Cenah janjane iki napa sepele tapi ini penting supaya apa? Akad nikah berjalan dengan lancar. Terus Bapak Ibu kembali, kula jenengan ingkang ahli Quran maca Quran ketika melantunkan Quran dengan baik, fasih, niki napa? Ma'as safaratil kiramil bararah. Para malaikat-malaikat yang baik mengelilingi orang-orang yang membaca Al-Quran dengan fasih. Tapi mungkin di antara kita dari hafal, yang mau Quran beratul-beratul masih terbata-bata. Kanjeng Nabi dawuh panjenengan sing tetap belajar maca Quran, tetap semangat maca Quran senajan dereng fasih, lahu ajron. Jenengan dapat 2 pahala. 1 pahala baca Quran, 2 pahala belajar Al-Quran. Niatin apa? Jenengan maca niatnya tetap belajar. Pak, kula maca Quran ya musiman. Apripun pas wayahe masalah wakah yo. Mumet pokoke. Niki tak oleh hadiah jenengan supaya semangat ibadah termasuk maca Quran. Kuncinipun apa? Jawab kuncinipun wis ikhlas, jawab ganti ora apa-apa. Jelas nggih? Paham betul?
supaya kula jenengan tetap semangat ibadah pas wayahe rene duit tetep muni ora apa termasuk iki ngaji tak latih saniki ben jenengan ikhlas monggo niatipun ora apa-apa tetep ngaji tetep ibadah tetep maca Quran jenengan jawab muni ora apa rande duit ora apa-apa semangat lho Bu. Halo? Semuanya mah, Ustaznya kok ngerti kan orang di duit? Ya bodoh. Mungkin niatnya ben los ibadah, buatan abot ngelakoni ibadah. Rande duit ora apa, rande duit rante duit ora apa-apa sing penting tetep sedekah bareng salatullah salamullah ala Rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah nanti beras ora apa-apa sumuni orang lewat sinten sumuni ora apa-apa malah orang lewat barang rande beras ora apa-apa rande beras ora apa-apa sing penting tetep makarya saniki sing Banten muni tak adiahi montor Scoopy anyar lho niki muni ora apa-apa nggih iki namung kirang 11 bulan lho muni ora apa-apa nggih andi bojo kok piro niku Pak RT kok kathah niki ibu kok muni ora apa-apa jadi kan mas si jomblo Bu goyang napa Bu jenengan jomblo alhamdulillah ini informasi pendaftaran nikah gratis Eskulo niki ten Kawah Sewon jenengan benjang oh nek benjang tesih trei Senin ngasto KTP ten Kawah Sewon Mbah nggih Mbah besok kula tembusi kepala kawanipun Pak niki wonten jamaah saking Al Istiqomah Nenta tiyang pinten niku wau jenengan badhe tumut boten niki badhe nglumpukake KTP jeneng apa Pak Jamil pengen nikah gratis nambiyen bayar jeng nggih niki monggo jenengan badhe putra tangga dereng rabi monggo dan daftar tengkauan gratis itu mulai mas kawin dandanan terus malam pertama nih niku difasilitasi gratis nggih ini buatan ngapus ya itu ini memang kita kirim flyer ya Pak jenengan ini ampun ingin jenengan berapa lebih kalau tak share ini pendaftaran nikah itu mungkin gratis nikah gratis terakhir itu Tenggeneng itu difasilitasi oleh sponsor alhamdulillah lah Pak duwe calon pripun nggih mangke derek tumut naminipun forum ta'aruf apa ini sapa sing mangkat iki foto siji-siji niki iki promosi KUA Bapak Ibu biar
Nggih monggo nikah gratis. Ning kembali ke pengajian tadi, mulo jenengan dereng lancar maca Quran tetap dapat pahala 2. Pertama napa? Belajar, yang kedua baca Al-Qur'an. Terus monggo tetap baca Quran sampai akhir hayat kita. Allahumma amin. Siap nggih? Ingkang pungkasan kula jenengan pun apa istilahipun pun boten saged maca, malah mumet le maca Arab niki malah tulisane malah apa iki Pak Jamil. Terus pripun pengen kebagian pahala Quran, pengen syafaat Quran pripun? Jenengan saged cukup napa? Mendengarkan Al-Qur'an, menyimak Al-Qur'an. Kanjeng Nabi dawuh, "Man istama'a ila ayatin min kitabillah kataballahu lahu hasanatan mudha'afah wa man tala ayah min kitabillah kanat lahu nuran yaumal qiyamah." Jadi kula jenengan sing boten saged maca pun kesel pun wis angel yen maca pripun khususnya pun sepuh-sepuh tetep monggo jenengan mendengarkan ayat-ayat Quran nyetelke niki lho Pak HP disetelke maca murotal napa naik saking Mekah Madinah niku jenengan tetep dapat pahala Al-Qur'an sesuk kebagian syafaat saking Al-Qur'an. Dan kula jenengan ingkang le maca Quran Bapak Ibu alon-alon boten kesusu dinikmati kanthi napa tilawah niku napa kanat lahu yaumal qiyamah kanat lahu nuran yaumal qiyamah sesuk wajahe bersinar sinar Al-Qur'an. Masya Allah. Jadi nek maca Quran dinikmati Bu pangi boten saged sesupak aku kesusu pengen rampung nggih tetep pakai ati pakai perasaan. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad wattaqullaha innallaha khabirun bima ta'malun. Nah, imam kata niku insyaallah jamaahipun remen insyaallah. Makanya teng Mekah Madinah niku nggih kula jenengan saged ningali kersane imam-imam pun nggih luar biasa hafal Quran dibacanipun istimewa. Monggo diterapkan di Masjid Al-Istiqomah. Lho Pak, apale ping juz amat pripun boten napa-napa. Boten samokso dereng ngapal ayat lain malah dipaksa maca surat sing dawa-dawa. Makmune malah bingung. Dengan pengen maca surat An-Nisa. Ya ayyuhalladzina amanu. Ketoke keliru. Mandek. Makmune bingung. Iki aman sing pundi? Pun juz aman mawon. An-Nas monggo, Al-Falaq monggo boten napa. Sing nom-nom sing apa-apa nggih monggo. Supaya napa? Nggih bacaan Quran jadi kebiasaan kita. Bapak Ibu rahimakumullah, ingkang paling pungkasan insyaallah kula jenengan buat boten insyaallah iki pun cetok sesuk tanggal 6 kula jenengan riyaya Idul Adha. Pun siap dereng? Siap. Siap nomor besok. Siap besok. Oh, siap besok. Nggih, niki berdasarkan hasil sidang isbat Kementerian Agama mengumumkan mewakili pemerintah Republik Indonesia rupiah terlihat berarti tanggal 6 atau 6 Mei itu bertepatan dengan tanggal 10 Zulhijjah bertepatan dengan tanggal 6 Juni 6 Juni 2025. Monggo kula jenengan ingkang pertama kula jenengan sing boten linda haji menjalankan puasa sebelum Idul Adha. Puasa apa Bu? Arafah. Setelah Tarwiyah. Jadi Tarwiyah ini Arafah, besoknya Lebaran. Lajeng apa? Ketika malam Idul Adha disunahkan perbanyak takbiran. Ini cara mriki lomba takbir. Beda begini. Nonton lomba takbir bukan saya wonten nggih. Nah, ini monggo tetap Bapak Tamir, Pak Bapak-bapak tolong diarahkan putra putri jenengan sing direk lomba takbir ampun ngantos yo melu lomba takbir ning ora salat maghrib.
kula niku bola-bali tadi panitia kula absen. Iki wau mangkat sing ngentak jam pinten? Jam 4 Pak. Lah terus ngasaran mboten? Ora Pak. Maghrib ora Pak. Terus iki sing nanggung dosa sapa? Ya panitia Pak. Aku berarti panitiane sing keliru. Maksud kula monggo tetep takbiran itu bagus, cuma tolong jangan meninggalkan sholat. Bapak Ibu lajeng monggo kalau jenengan syiarkan takbiran di tempat masing-masing khususnya di masjid sampai subuh. Besoknya kita semua menjalankan sholat sunnah Idul Adha. Bedanya Idul Adha disunnahkan sebelum berangkat kita jangan makan dulu. Boten maaf kok Pak, ini ngomong arep-arep kok. Kita 5. Boten napa-napa. Nah, disunahkan setelah subuh jenengan mandi, tinjak ke masjid, pakai harum-haruman, niku sholat Idul Adha. Sholat Idul Adha kalian sholat Idul Fitri sami, cuma dia niatipun sing beda. Sholat Idul Adha, usolli sunnatan Idul Adha rakaataini makmuman lillahi. Rakaat pertama 7 takbir, rakaat kedua 5 kali takbir. Setelah itu tolong jangan bubar, dengarkan khotib rampung baru bubar. Ini yang penting karena besok berbarengan dengan hari Jumat. Wonten pertanyaan Pak, niku nek pun salat Idul Adha berarti rasa salat Jumat. Waduh. Cara kula nggih pripun jawab hati-hati niki. Ternyata sing takon iku jenengan wingi salat Jumat. Mboten. Seumur-umur ora tau salat Jumat. Malah ngepasi niki. Aku tak beli wae rasa Jumatan. Ternyata nun sewu banyak pendapat tapi pendapat yang masyhur tetap sholat Jumat harus dilaksanakan. Tidak diganti dengan sholat Idul Adha. Ngaten nggih. Nah, pripun boleh kok Jumat nggih. Boleh juga mundur hari berikutnya hari Sabtu nipun nggih boten napa-napa. Nek pengen Jumat nggih monggo tapi nggih tetep wayahe salat tolong jangan ditinggalkan salat Jumat. Ngaten nggih. Pelaksananipun boleh dan lain sebagainya monggo niki pun diatur kalian panitia. Syiar dari kurban itu luar biasa. Niki lagi rame, Pak, daging kurban dibagikan ke non muslim boleh enggak? Boleh Bapak Ibu. Niatnya pun apa? Syiar berbagi apa? Jiwa sosial kita. Islam itu rahmatan lil alamin. Mriki iki napa? Karang gede itu. Nah, karang gede celang. Masa pertemuan. Celang nggih. Nah, karang gede kan desa percontohan nggih. Mentang entah itu termasuk bagian napa niku keberagaman wonten pulau napa tangga pulau jenengan niku beragam agama tolong tetap monggo tidak salah dan tidak dilarang berbagi hewan kurban. Nggih, akan Bapak Ibu sepindah malih monggo kita niati tolabul ilmi rutinan wonten ngentak insyaallah niki dados wasilah kula jenengan kanjeng Nabi dawuh sapa sing remen hadir wonten majelis ilmu sahalallahu lahu thariqan ilal jannah. Sesuk akhirat kula jenengan gampil mlebu swarga. Amin. Pengen swarga boten? Nggih. Saniki purun? Boten. Boten dijawab dhewe nggih. Intinipun mugi-mugi manfaat. Mugi-mugi guru kula panjenengan sami Pak Kiai Sarwani Jamil sehat walafiat. Dan saged pinanggih malih kula piyambak nggih ngatur ngapuraken nyuwun pangapunten niki kok badali Pak Kiai malah guyon terus niki. Kula saged ngaji namung saged guyonan ngaten niki. Ning insyaallah kula niatipun niku sebenah menit tabarukan berkah wonten mriki. Doanipun muga-muga kula nggih anggenipun nglampahi tugas sebagai pegawai KUK saged manfaat untuk masyarakat. Amin ya rabbal alamin. Mekaten sedaya panjenengan pangapunten kula akhiri wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Katuraken tumipan nuwun dhateng saluhur Bapak Jami itu disampun paring pangaosan wonten ing dalem menika saged nambah pangaosan kula lan sedaya. Ngaten ngersanipun para Bapak para Ibu jamaah pengaosan Husnul Khotimah, sipun monggo
Panjang dalam muka kita tetap sarang-sarang kan diwasana hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Kita akhiri assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Yo, dulu. Oh ya. Meh.